Ditanggap guys. Guys, mau ditanggap guys, ronggeng monyet. Wah, hebat ya. Iya. Wah, ininya gimana guys? Tos juga aku mato. Kita gak ditanggap guys. Tanggap apa guys? Wah, hebat ya. Benar. Tanggap nih guys. Dengan DJ. Mbo. Ditanggap nih, ninglong tukaran guys. Wah, hebat ya. Ini cece, kamu lihat. Ini serangan, kamu lihat.
tukang ngumpuli sampah pilih nanggo apa? Itu rutang rempel. Bocah. Enak nang. Enak nang. Bu, bocah pengen iki, bocah pengen bocah idiot kah? Iya. Dari gawe pelos, Bro. Iya. Lagu dari hidup di Kebendung, Mang. Wis ribut di Mang. Lagu dari hidup di Kebendung, Mang. Hei, Mang, teh. Desanya gua ngajak di sini silakan gelar. Kita nih pegel nggak panik boleh. Bocah, hidung dewek kan ya bocah, ambil dewek kan bocah. Iya, terima kasih kan gua sing sampun juga di partisipasi. Betul sekali. Ayah Bu Dene, Alpi, Albi, Ibu RT, Ibu RT, Mak, Maesa, Maesa. Iya. Kan gua. Siapa mana? Siapa mana? Mimi Warnoto, Maesa mana? Ayo, Mimi Warnoto. Eh, bocah cilik, ana sing durung ketuman jabur. Durung. Perintah polisi, enggak. Posisinya mah olok jabur ya bapakku. Ana maning sing jaluk lagune. Apa lagu apa? Tangsina, oh, Tangsina, ana Tangsina. Tangsina. Ya wis siji maning besok. Kira-kira dikarenakan waktunya wis jam setengah enam. Siapa kira? Siapa Vega? Ayo lagu ne Tarsina si Cimaning tolit taske tip diup lilin bagi-bagi hadiah ya kanggo pocat cilik-cilik ning kene iki sekolah sing pinter ya ajang lawan ning wong tua pokat kaya bocah kien iki dadine idiot. Yo lagu ne anak kanggo siapa sok kanggo wong kan Nok Renata sing duwe lagu Tarsina. Iya ang, iya aku sudah tempat Tarsina selain iya ang ya. Iya ang, suna. Iya. Oke kanggo wong kene kabeh. Kanggo Langgeng Sari, kanggo Langgeng. Tarsina, rap Tarsina. Sewangkule adol ayam sekandang yang perakat kafe minum polisi apa ini tapi apa balasan